Tak dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ra ya ora terus rumangsane ndasku ki watu apa ya. Kanggo pancatan wong pirang-pirang. Andana dewa penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rung iso manah ki aja iso manah. Sing tok. Apa jenenge kuwi? Sing tok panah karepmu. Ndara Semitra, ning ngerti ya, kena gegere ndara apik banyu. Den sampeyan pripun Ndara? Bagus. Dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis sedo. Dudutno panahe.